Yo. Ngadeg Drik. Drik Mega. Iya, duet karo Mas Da. Hah, Non? Bobo mawon nggih. Lah nggih, Bobo. Niku mawon urung mesti pener. Mas Pinto iki kok ya kaku to. Lemesno. Aku joget seumur-umur iki saiki. Ya nang kene iki. Kenyataan iki. Joget seumur-umur ya. Sesuk gek ngasto genti. Ora nyekel mike kenti ora timbul. Kula tanggapane larang. Sing anu pada suka kabeh ya ngono. Sing nabuhi. Yo. Nanonan Wiwitane. Oh, apik. Waduh mati HP-ne. Anderek sang peke. Men diwangi karo Mega. Ya. Nggih, nek borongan malah Lah, tur nyocoke cakepane. Nek priya bagus, ngono kuwi pature cakepane nggo wong wedok. Nek priya bagus nggo wong lenang ku dadine anu. waduh. Mosok lenang. Iya. Priya bagus kang ngolah budaya. Ya ngono kuwi kaya aku nek ndelok wayang terus dikon ngadeg kae slagaku persis Mas Pintu. Nek ngewel ku ora gurmeng kaku. Sowan menyang kutha gedhe. Wah, ana gregel ya apike karo. Selendang kuning kang saking ukir. Aku dhisik pertama latihan suluk ya ngoten niku. Iku sesuai abjad. Lah, Abjad. heeh. Bener. Yo. Suara Suara kurang permana Ning wasis nguro. tanding karo jarang maca bat. Nek kete kan apa dalang apa? Angungrung marang bendara Tiasa Lestya Rizer. ngencangake Yo dikancani Ruk Mas Juang yo. Yo. Iki juang kudu maju genti. Genti joget ora itu nebang ning joget. Disepoti. Sepote sing apik-apik sing apa meden-meden iki. Yo. Perlu amunisi. Pokoke sing
munggah para dalang. Wis ngunggahke dalang-dalang. Aku seneng kok nek Mas Juang mayang. Yo. Kowe yo jarek bolong. Gak iso iki lho ya. Mas Dalang, berarti niki kula diganti Juang to niki. Hah? Oh enggak tetep langsung, tetep langsung. Mengko gayane nirokke aku iki, arek aku cah cilik men. Nirokke aku lho, Pak. Om, jangan Om. Bapak-bapak. Wang, neng kene iki ora kon pidato. Kon apa to? Dagel. Ayo dagel aku yo. Nggih, asline waune niki sakderenge dalane jenengan to Mas Dalang niki. Nggih. Iki waune Piyai Karangsari mriki tenggen kula riyen. Oh. Nyanyakan kali kula. Lah jenengan pinten nek ngasta teng mriki? 50 kula. Ngoten. Lah wah mboten nyandak. Ngoten mang Yusuf mawon sing rada murah. Lucune dagel aku. Kuwi wae nganu ya, Wang. Tak rewangi rene kowe wis nggo gula teh karo rokok-rokok ya. Lha niku 50 niku kalih kula cetke balene. Ki wayangan po sambatan. Kalih kula anu napa aspal dalan. Kutu-kutu jare. Monggo Mas Dani. Terus. Terus. Bareng apa dhewe iki? Wis sak anune. Bareng. Bareng iso dhewe-dhewe. Terus nos. Kula bosen nek Pak nek sesigeman Pak. Lah apa? Kon gaweane saben Lah apa? dinten kok. Yo kalih ngetes kanca-kanca. Lah. Pujiku muga langgeng. Pujiku lan samestariya. Kawisono maksuding kabutayan nyatane. Kabeh iku dadi dalam sawungan. Rasane kaya sandingan wong Kuwi oleh paku ngendi kuwi? Lanjut, oke. Lanjut. Berani lagi. Kamu Pak E nih ngomong. Kinutang kutang tansah bisa ati.
bahwa sebagai generasi muda menikah kinudang-kudang tansah bisa lelati. Jadi kita harus bisa mempunyai sikap melayani. Wow. Narbuka rasa tentrem angayomi menika wedinipun mempunyai keterbukaan, mempunyai kejujuran. Nggih, ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Kula wis ora kepenak. EQ kula niku kepinter soalnya. Allah. Alah. Niki calon caleg kula sesuk. Balik pelok. Ya, Pelok bem. bila bom. Seneng. Adewe joget ae Mas Pinto. Ben. Nonton Nonton dolop ae ra apa-apa. Gaya iki karo gagal. Lumonem sih. Mandunge wis tumiyo sepulane nang salimun ora aku sulaya agawe kelon Yaneng taluku luar biasa awak telan derek remen dene Mas Yusuf saged nyata saged pun tampi masyarakat. Awal kula kenal panjenengan kula mboten pitados menawi panjenengan nika taksih lari SMP. Kula kinten waone bocah bajang. Bah. Elek nek ngene iki. Gak. Lah nyata lari tesih
nyoto tasih dalang muda potensial mugi-mugi lestantun nanggen patuko nglestarekaken kabudayan Jawi Amin. mliginipun kagunan pedalangan Amin. saged kajuwara misuwur saengga nambah rezeki kula. Wah. Ngaten nggih Mas Hani ya. Dadi wis kuwi Lho, jenengan rasa omong, mboten tekan nek jenengan ngomong. aku gantek kele pidato wis Nggih, melu matur nyuwun. nuwun. Ngaten nggih Dik niki wau Nggih, nangsal Larang nganti wae. pun nangsal apa pujiku, kudangan, terus tigang lagu Dik. Terus tigang lagu menika udah kawis tigangan. Terus Oh, lah ya iki carane nek kaya ngene iki kurang. Men gitu Mbah Jarik Masda. Sakne aku melas jane. Sewae ra Mas. niki pun siap-siap do sangu helm kabeh wis do emosi. Sebab emosi kowe. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Nggih. Ngono. Dalang 50 juta kok. Jari Dalang Ebola. 50 juta karo ngecet. Nah, aku kan duitku sing nyekel bojoku. Wis entuk dana kenakalan, Wang. Wis entuk. Matur nuwun. Menika off kamera nggih menika saweran menika nggih. Gek kepiye. Nggih. Mas Dalang pamite napa? Dados tunggal nggih. Napa? Yo le pamit aku tak bali nang mburi nabul lah sesuk-esuk piye. Esuk-esuk ya sesuk-esuk. Nggih. Gitu ngoten mawon. Ya. Nggih gitu Oke, udah wis. itu saja. Sukses selalu buat Mas Dalang. Amin. Jenengan sukses, kula ya urip. Kula pun boten di Mergane men. meleh kalih bojo kula. Dik Mega Nggih. ampun lali mengke WA kula nih. Ngapa WA? Biasane sok WA aku makane Kompor jedat. Demen ora. Ora mbok di Ono ya kaya ngono ki. enek gua aku gumun kok. Ya, wis mau sisi deman wong dianu dirusuh karo menungso siji kok. Iki jane melas karo jenengan kok. Lah ngapa? Ndak ora tegel. Ora tegel. Watuk. Hah? Watuk jenengan. Wah, ya kon genteni, Mas Juang genteni. Genteni le watuk maksudnya. Ya. Luwe ya. Luwih becik patenan. Timbang berpisah.
Ya Yo. wis ora. Oleh. Wis yo nemetono kowe ora ngerti. Lah wong ya kepikiran kok. Kepikiran apa? Resida. Heh? Resida. Mbok yo sida. Urip ana. Iya. Apa butuh nafas buatan? Ora. Ndak aku balik kanan wae. Hah? Trimo mundur timbang loro ati ngono kae lho. Lagune. Terima. Urip ana aku njaluk coklate kowe. Njaluk nek ora HP-mu tak pek. Masoki ajeng-ajeng, Pak. Nggih disepoti sekalian nggih mawon menika tasih girang. Kok nek Masoki maju kok anu kok edukasi. Edukasi tentang kesehatan. Fantasi. Iya. Wis ora sak suwen-suwen. Lah iya. Bubar iki jam 2 wae. Ya ora ngono kowe, ora apa-apa. Ayo sowan bapak, Truk. Ya. Ora usah suwe-suwe kae kok kaya ono pigati banget bapak ngawe karo awake dhewe. Weh, heeh, mbok menawa ana wigati sing perlu ya, Truk. Lah iya, ayo didherekake le.
tunjung tratepang Kalang Yiwana gelar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorote tanpa kadang Mas tu nemu sidam sekaring bawono kula putuku para Pandhawa sak nyatanipun yang wis ngerti sing dadi kerapan kita sarta pun yang wis nampa sasmita saka para Jawata yen to pune yang sing dadi lantaran tumedhak ing wahyu kamulyan saka para Jawata Puntadewa inggih Kanjeng Hyang sak mangke
ingkang wayah pun Darma Kusuma ugi sampun pinaringan sasmita saking para Jawata bilih jengandika Kanjeng Eyang ingkang minangka lantaran tumedhaipun wahyu kamulyan Eyang Wiyasa. Yo. Saka panemunipun Eyang ingkang pantes santrep supaya nampa wujuding wahyu kamulyan ya kuwi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa. Dene dasare apa tekupun Eyang wani mestake lamun Pandhawa ingkang nampa wujuding wahyu kamulyan kula sejatinipun Eyang wis ngawruhi lamun para Pandhawa minangka utusaning adil ya kuwi gawe tentreming jagat sawegu. Monggo mulyane wong urip ana ing alam padhang mono lamun ora sinartan tentrem atine ayem penggalihe tan wurunga ora bakal bisa nggayuh ingkang winastan wahyu kamulyan. Ya mulyaning lahir ya mulyaning batin. Mulyaning lahir lamun ta kecukupan kelawan apa ingkang wis sinandhang. Mulyaning batin lamun ta uripe migunani tumraping wong akeh. Mula nggih Pandhawa aja kendhat anggonmu tansah tetulung marang sak pepadaning urip. Aja kendhat anggonmu tansah paring buka wong kaluwen, paring sandang wong kawudan, lan paring teken wong kang kalunyon. Iku mau kabeh sayekti kinarya tapa nggonira mapan ana ing alam padhang Puntadewa kulup lan putu-putuku para Pandhawa. Inggih Kanjeng Eyang, menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu Pandhawa boten badhe selak Kanjeng Eyang. Dene Kaki Prabu Ndrawati ingkang tansah angulati kelawan putu-putuku para Pandhawa. Aja kendhat anggonmu tansah jejeke marang kang bengkong. Aja kendhat anggonmu tansah benerke kelawan kang luput. Sebab becika dikaya ngapa Pandhawa mono titah sewantah ingkang kedunungan ina lali salhapes lan mati. Elinga lamun nedeng lali dandanana lamun dengina. Inggih ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Tartentu kula mboten badhe supe. Mewah kula mboten badhe selak ingkang dados dawuh paduka Kanjeng Eyang Wiyasa. Kanthi kaya mangkono, nggonira urip ana ing alam padhang bakal nggayuh kelawan tentrem lan ayem. Wong kang wis kasembadan anggayuh kelawan tentrem lan ayem mau sayekti bakal bisa ngrasakake kelawan kamulyaning urip. Mula kang sangka kuwi nggih wahyu kamulyan kuwi sayekti ora mawujud lan ora karasa lamun wis mapan ana angganing sira putu-putuku para Pandhawa. Sebab mulyaning sira ya mung sira dhewe ingkang bisa nggayuh. Lamun mrucut nggonira nggayuh kamulyan sayekti selawase urip kita ora bakal bisa tentrem, ora bakal bisa ngrasake apa ingkang winastan mulya. Kuwi mau nggih Puntadewa, Arjuna padine Werkudara. Matlangening kalangkiwan klar pandhan onsar. Tenan ler kakonang surem sorote tan padhang. Kasor lan pacaring purnaming gegono dasaring bangsa katiga. Nuninggih Kanjeng Eyang, menapa ingkang paduka dawuhaken tartemtu ingkang wayah badhe anindaken sarta nglampahi menika menggaturipun ingkang wayah pun Puntadewa. Yo, semono uga aku Wiyasa kakekku. Aku mestine ndang apa sing dadi dawuhmu. Inggih Kanjeng Eyang, menapa ingkang sampun dados dawuh paduka tartemtu cinandhi wonten ing mestaka ingkang wayah ing Madukara Kanjeng Eyang ing Saptawarga. Syukur yen to pancen kaya mangkono. Ndak suwun marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Muga-muga apa kang dadi pengendikanku ora mrucut kelawan
kersaning para Jawata. Wahyu Kamolan yomung para Pandhawa ingkang keduga nampa ngger putuku para Pandhawa. Pandya para Pandhawa nyoba mulung. Kuncing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung sebaran katulu ukir moyak mayik saking tias balewur kula putuku para Pandhawa dina sak mengku wis ana daya ingkang rumasuk kelawan nanggamu kula Pandhawa sayekti kudu medhak ing wahyu kamulyan ingkang wis mapan ana ing anggane eyangmu ing Saptawarga nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira kula Puntadewa Werkudara Janaka lan kabeh wae wahyu kamulyan bakal ora rinasa dening kula putuku Puntadewa lamun datan sira gayuh pribadi jumbuh kelawan ingkang wis tak dawuhake duwe ana penggalih ingkang tentrem lan ayem nyingkirana kelawan watak duruga ngongso-ongso kulina meper kelawan mobal babaling hawa nepsu sak temah ing kono bakal ngrasakake urip tentrem lan ayem sawise urip tentrem lan ayem sira bakale manggih kamulan ingkang sejati lon won pemdelan Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang ngajabing tawang susuh angin ngendi ngondi Ponokawan Petruk ana wigati apa mlayu-mlayu sekunsuk sak jabaning pertapan ngaturaken kediwasan Praban ing sak jawining pertapan ing Saptawarga ketingal Begawan Durna ngumbar guna kasantikan guna kanuragan sak mangke ingkang wonten ngajenganipun dipun risak kabeh para cantrik kewalan mungsuh Begawan Durna Premban Werkudara nggih aja kaget lamun Petruk matur yen ingkang gawe geger Penemban Durna ya bener kuwi ingkang menehi ngilmu karo kowe wong kang maringi ngilmu kelawan Werkudara Pudini Janaka nanging yen to pakartine Durna mawis kleru saka dalan sing bener wajibe mbok benerke yen to Durna wis mingguk sarta wis bengkong pakartine wajibe mbok jejeke mungguh kuwi wong kang kepengin gayuh kamulyan sejati nggir halo pamit